Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa masyal ala sayyidina Muhammadin al-alif wil mu'alif ujbuli hajati wa hajatina. Oke kawan-kawan, ketemu lagi dengan Putra Tabang Story dalam serba-serbi urip ya. Ini kesempatan malam hari ini saya apa? Saya mereview tentang salah satu tradisi adat Jawa ya, wabil khusus di kampung kami ini kawan-kawan. Ini adalah tradisi Kupatan Sawalan, selamatan Kupatan Sawalan kawan-kawan ya. Hari Lebaran H plus 7 biasa di kampung-kampung di daerah Jawa itu kan ada tradisi selamatan, yaitu berupa hidangan ketupat dan lauk pauknya diselingi dengan apa? Doa-doa gitu ya kawan-kawan. Yes, intinya saya menguri-nguri tradisi Jawa gitu kan kawan, agar tidak tergerus zaman di sela hiruk pikuk era modernisasi gitu kawan kawan. Oke, ini bisa tetap penjelasan dari Bapak Kiai Kunardi gitu kawan kawan. Terus umpomo alai diri kesayangan kesayangan sekitar tidak akan wonten ing bulan Ramadan sakit nustare angin langkung langkung sakit undati. Kalau wingi wulan Ramadan seneng tirakat, seneng sodako, seneng ibadah. Wonten ing wulan Sawal lansak terusipun digone saged diistiqomahake, apa mboten saged. Lah iki ya sak mampu niki mundhak ing dalem keabehanipun. Nika Sawal nika artine pun mundhak, mundhak ing dalem keabehan pribadi. Nika jadi mungkin nak terjadi itu kan sambil lampah kita lampahkan kening alkitab ni kan beri cara nopo ni urung patek kulino niki insya Allah RT papat mawon Arab biru neng niki dalu niki beri sakit beri ni terus rencana sing sokong yang dendam jadi lakoni barang sing nape jadi itu barang nape neng kalau mau sedikit pun bisa dilakoni kalau mau dia mau bawa segawe bodoh termasuk untuk keutamaan bisa rasa mudah-mudah beri ganjaran untuk keutamaan nomor mawon pun agung pun mulia jadi saya berjanji nanti ya sing sapae gawe keamanan semacam barang niku ora dilakoni Kanjeng Nabi ora diperintahke Kanjeng Nabi selama niku barang apik tumuju taat dhateng Gusti Allah ngajak keamanan maring masyarakat maring umat teng mriku tetep diajak Kanjeng Nabi semacam Kanjeng Nabi boten ninggalaken jadi awak dhewe boten sabungun jaman akhir niki kadang ono barang sing aneh siti tapi barangnya apik. Nah itu dipahit dulu kadang di diarah nubit akan jenak durang lakoni awal ini rasa kaget, rasa bingung selama terlimu orang usoi wong liyo orang nyimpang songko syariat agomo barang ape saya dibuat tindakan sodako itu ya sak karti awal ini dan ini sak mampunya awal ini dibuat terdiri dibuat paksa termasuk untuk dalu menikah yang mengirim ini kita ngawetanakan Sawal niki enjing. Enjing niku nek diangenaken wong mayoritas masyarakat ya awake dhewe niku pekerja. Niku mesake sarajan jajan rupane makan ya kan sampun tanah makan jam setengah 6 niku sore sing makan kerja jam 6 pun makan kerja daripada dungi pengin melu metoke niku kebune ora nyandak. Nah niki lak ndak dadi pengunungan. Nah, menurut kita limpahkan, kita alihkan ini wonten ing dalu. Dalu niku dene kok tetep enten sing kerja ya mboten apa-apa, wonten griya mboten melu mawon ora apa-apa. Ngaten nggih. Dadi niate niat golek keapian mugo iso ditiru anak putu ditiru sedulur dan apine kanggo ing dalem keapian pun sedako. Niki termasuk dalu kanjeng Nabi awake yang kon ngendhani sedako niku. Niki dadi ajaran pun sedakoan. Neng nopo Sawal niki kok ono bodoh kupatan nopo niki segera odo niki jalane Sunan Kalijogo Wali Songo deh nanti saya nganake kupat niku Sunan Kalijogo nah saya nganake halal bihalal bodoh niku ono salam salaman jaluk ngapuro terus nganake halal bihalal niku simbah yai
Wahab Hasbullah ya, pendiri NU niku zamanipun Presiden Soekarno. Lah niki zamanipun Presiden Soekarno iki sing gawe ya ulama Jawa halal bihalal niku. Dene sing gawe kupatan niki mulai Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga niku kelahiran tahun 1450. Saiki wis tahun 2022 pirang atus tahun. Sedanipun Sunan Kalijaga 1513. Umuripun Sunan Kalijaga sami kalih Kanjeng Nabi 93 tahun. Niku Sunan Kalijaga termasuk ulama wali nipun Gusti Allah Wali Songo sing lentur ing dalam dakwah. Jadi ora keras. Sunan Kudus, Sunan Kalijaga niku lentur. Tegese napa? Masyarakat itu dituntut karepe piye terus diajak ing dalam syariat agama. Karena masyarakat itu wis zaman Hindu, zaman Buddha terus dikerasi ya malah angel golek wong Islam. Lah iki lho awake dhewe urip ning masyarakat ya nuntun utawa nyonto ing dalam keapian-keapian sing iso dituntut kalian masyarakat. Dan sing penting ora menggong seko syariat, sing penting boten nyalai syariat agama. Nah ini karpe masyarakat kipi, nah ini karpe masyarakat ini dituntut selama teng mriku boten nyimpang seko syariat agama, mana iso dibandani alon-alon, nah pun kenceng masyarakat iso melu mari awai dini, melu mari tuntunan agama ingkang leres. Nah ujung-ujung awai ini ujungnya nih masyarakat malah metal malah pedot ya. Di masyarakat niku memang campur aduk. Yang saya utam campur aduk niku biasanya apa pemikiran nih. Ono sing nyanda, ono sing boten nyanda, ono sing gaduh dan nah sing gaduh, sing nyanda, sing paham niku tetap oke ya. Ini nasi orang paham. Akhirnya apa untung? Yang saya jadi asli niku Sunan Kalijaga niku ing dalam dakwah agami niku lentur. Iso cerateni maring karepe umat. Akhirnya umat dah seneng, nalikan pun seneng lah, ya, ikut dileboni agama. Kupatan niko, awake dhewe dipun anjuraken niko dari sapa pengadatan utawa apa sih? Odo-odo ni Sunan Kalijaga. Kok dijenengi kupat? Awake dhewe niku sakwise lebari wonten ing wulan Ramadan. Kon gawe kupat. Kupat niku laku papat lakonano. Jadi laku papat kupat niku laku papat niku tindak no. Napa sakwise awake dhewe poso wulan Ramadan gentur rampung malam dodo niku lebaran. Lebaran. Apa mawon barang sing ana lebarno. Tumuju maring keapian. Niku lebaran. Ing dalam makna ati. Ini kau gini, sakwi singgol tenek makna lahir yang lebaran itu baru poso dokon seneng-seneng mergo dino it, dino yoyo itu dino wong seneng Idul Fitri, do bali ing dalam kesucian meraih kemenangan ing dalam perjuangan pun kelakoni poso wonten ing wulan Ramadan lebaran lebaran ing dalam perjuangan ini kau dokon lebaran ini barang sing olo lebarno temu jumain barang sing ambil bar lebaran nopo leburan barang sing elek leburo aja mau pendem awake dhewe ndek pengunek-unek dhewe ni ati sing kurang sae lebur aja disimpen dina bodho ayo dong lebur dosa dong lebur barang sing ana ha niku lebur lajeng nomor 3 nipun kupat barang papat lakonana nomor 3 nipun niku luberan. Ya, luberan, luber awal yang diberi sampai saya ngelakoni poso luber ini bodoh, luber ini hati dorong ngetoknya jangka pita luber ini bodoh ini awal yang diberi kau ngeresiki awal yang ngeresiki bodoh ini malam bodoh ini ngetoknya jangka pita luber, bodoh-bodoh ngelakoni bodoh seneng dan saya nyangoni bucah-bucah, nyangoni sedulur sodako maring fakir miskin, luberan bodohmu luber no, sing wis turah, sing wis tegese di luar kebutuhane awake dhewe jogon luber iki. Lah nek pas bodho niku ora usah gumun, do seneng awake karo cacing-cilike awake do seneng nggih. Apa nek keluargane. Lah niku memang niku ampun anjuran luberan. Jogon luber iki kekayaane, luber iki pikirane.
ojo dipendem dhewe, ayo dirubeki bareng-bareng. Sing nomor 4 laburan. Sakwise tirakat sesasi muput wis lebur keluputan, lebur dosa, lajeng lumberan bondone diresiki, awake diresiki laburan. Dipepahesi. Awake dhewe urip niku kabeh golek jeneng, golek napa jenenge? Golek derajat ing dalem umume Gusti Allah, laburan. Barang sing ora tutupen. Labur niku nalikane gambarane awake dhewe omah dicet niku kan tembok sing ning braker. Nalikane dicet kan dadine apik, laburan. Awakmu yo laburan, atimu laburan. Barang sing ora tutupo kelawan labur, barang sing apik kuwi. Niku kupat ingkang berarti laku papat lakonane. Makna ingkang tujuan kupat niku awake dhewe bodho-bodho dongkon ngakoni lepate dewi-dewi. Ojo awake dhewe niku kumalukung, aku ora duwe salah. Aku kan duwe dosa, wis luwe nek gelem ning nggon aku ya tak ngapura, nek ora gelem ya ora. Lah iki wong sing kumalukung, awake dhewe dokon ngakoni lepat. Mergo dhewe derajate wong sing mara njaluk ngapura karo wong sing diparani dijali ngapura, derajate mungguh. Mungguh hakikate mulya wong sing mara njaluk ngapura. Lah iki lah sing dijali ngapura yo kepengin mulya kudu gelem mluberake pangapunane. Wis diparani sedulur, soane sedulur, keluarga anak putu do teko ning wong tuwa kan dengaren rene biasane ora rene. Lah iki iki berarti duweni sifat kumalungkung. Kon nglonggarke pikiranmu. Nah iki ge padha mulyane, padha derajate. Sing mara ya entuk derajat keutamaan, sing diparani ya entuk derajat keluwihan. Mergo wong aweh pangapura niku luwih angel tinimbang wong sing njaluk ngapura. Nah, dene derajate wong sing mara niku luwih unggul tinimbang wong sing diparani. Ning aweh pangapura luwih angel tinimbang wong sing njaluk ngapura. Berarti derajate mulya wong sing aweh pangapura. Nah, loro-lorone penting kabeh. Sing njaluk ngapura ya penting, sing aweh ngapura ya penting. Mulane yen Al-Qur'an dipun dawuhaken wal yafu wal yasfahu. Doa weo pangapura. Nah niki, dadi awake dhewe bodho-bodho niki semoga kita longgaraken sedaya nggih. Dadi wis ora sanggup pengunep-unep, ayo aku ora arep ngapura kae. Niki mangke ibadah awake dhewe ilang. Ganjarane. Ketika awake dhewe duweni ati sing mendhokong, aku tetep ora arep ngapura. Salate jenengan, pasane jenengan iku ora ana gunane. Ayo mulane wis pokoke tak ngapura sing ngoten mawon. Mbok njaluk ngapura ambek aku mbok ora jenengan awake dhewe kabeh iki. Kulo nggarap pikiran, ayo yo sepeng aweh pangapura. Dengan sinten mawon. Kersane napa? Bener-bener bodho kupat ngakoni lepat, laku papat dilakoni. Jadi ngakoni lepati dewi-dewi, sawise ngoten laku papat wau dipun lakoni. Kersane napa? Awake dhewe iki oleh kamulyan te poso Ramadan sesasi kuput salat tarawih, salat mujahadah, lailatul qadar. Niki bodho-bodho tekan bodho sawal iki iso unggul entuk bibit sing unggul nalikane mangke dicakake ing dalem hari-hari taun-taun ingkang badhe kelampah awake dhewe duwe bibit sing unggul iso panen sing luwih apik. Tegese napa? Serawunge awake dhewe, masyarakat awake dhewe, jamaah awake dhewe iso tambah kreboko, tambah subur.